Wong nek duwe dhuwit, Pak, ya Allah. Ya Allah. Mulane wong kadang wong saiki wis apa njupuk ning ATM sing awal Pak polisi. Sing awal Pak tentara. Karena apa? Takut. Takut nek dibegal, takut nek dipateni wong. Lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang terhormat para kru Hobi Sedekah yang ada di Surabaya dan sekitarnya yang sangat saya banggakan, tim Hobi Sedekah dari beberapa penjuru kota di Indonesia yang sangat saya banggakan, yang sangat dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak terlupakan muhibbin Hobi Sedekah yang ada di media sosial, YouTube, TikTok, dan semuanya. Semoga diperpanjangkan umurnya dan diberi rezeki yang halal dan barokah. Amin amin ya robbal alamin. Pada malam hari ini, Khotim Hobi Sedekah akan memaparkan, yaitu dampak dari mengumpulkan harta. Dampak dari mengumpulkan harta itu ada 5. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fi jam'il mal khamsata asya. Yang pertama yaitu al-ana fi jam'ihi, yaitu yang pertama yaitu payah dalam mengumpulkannya. Jadi dampake wong sing ngumpulno harta wis ngumpulno payah sisan. Jadi gak ono kemanfaate. Karena apa? Hanya untuk mengumpulkan. Ketika sudah ngumpul, ya ndak ada pengeluaran untuk zakat dan tak ada pengeluaran untuk majelis taklim dan tak ada pengeluaran untuk masjid musola. Ini ku dampak ide payah kok mengumpulkan. Karena apa? Karena hatinya ditutup dengan hubbud dunia, yaitu cinta pada dunia, tapi tidak cinta kepada yang memiliki dunia. Kadang orang itu serba repot. Nah, weng golek bondo sak polam ya mlayu ngono. Tapi we lali sing duwe bondo. Niku kedadian manungsa, umume manungsa ngono. Apa nek jamaah iki akeh sing ngono. Gitu. Jadi payah dalam mengumpulkannya, payah, Pak. Ketika kalau kita tidak sandingkan bahwa harta itu betul-betul hakikatnya adalah milik Allah semata. Awak dhewe mung golek, awak dhewe mung ikhtiar. Awak dhewe butuh mangan yo golek duit. Lah tujuane mangan apa ben sehat iso ibadah. Nek duwe turah-turah ya dienggo lunga haji. Niku dampake payah. Karena apa? Karena tidak ada niat untuk memperkaya dirinya, untuk mempersedekahkan harta bendanya, untuk mentasarufkan harta bendanya, sehingga apa? Hati terasa peteng jauh-jauh dari pandangan Gusti Allah. Yang kedua yaitu wasuhul an dzikrillah, yaitu lupa mengingat Allah karena sibuk mengatur harta. Wis pasti wong iku nek duwe bondo akeh sibuk bingung
Ya Allah, iki wis tanggal 14, iki tanggal piro? Wis tanggal 6 mikir karyawan, gitu. Besok kita mikir setor di mana, besok kita import kemana. Nah, itu disibukkan dengan harta benda, dia lupa sama Gusti Allah. Pasti. Jadi itu efek negatifnya nek sampean niku hubud dunya. Seneng dunya, seneng yo seneng, tapi mbok yo sing seneng marang sing duwe dunya. Yang ketiga yaitu takut terhadap begal dan pencuri. Nah, wong nek duwe duit, Pak, ya Allah. Ya Allah. Mulane wong kadang wong saiki wis apa njupuk ning ATM sing awal Pak polisi. Sing awal Pak tentara. Karena apa? Takut. Takut nek dibegal, takut nek dipateni wong. Lho, makane enak-enake wong isuk ning warung kopi rokokan, bar subuh rokokan, sampe delok wong liwat, delok soto, niku wayem pok. Nek sampean seperti itu, lha kowe gak kerja. Lah yo kerja ku minangka apa? Minangka apa perintahe Gusti Allah. Kerja yo engko, tapi kudu dinikmati sih. Jadi wong sugih iku susah, Pak. Susah banget. Iku wong sugih. Mau kemana bingung. Rono njaluk ngawal, rene njaluk. Alo kaya awak dhewe ya. Ning warung rokokan. Ambek ngerti rondo-rondo. Bahas liyane, bahas nopo-nopo wis enak. Lah niku ya Allah. Makane bondo niku bisa menyesatkan, juga bisa membangun untuk apa? Untuk kemandirian kita, untuk nopo sedekah kita, untuk memperjuangkan agama ini Gusti Allah. Niku bondo sing bener-bener yang kita miliki, yang orang lain miliki. Tapi banyak wong yang seneng dunya niku biasane lali ambek sing duwe dunya. Yang keempat yaitu wasya apa niku? Pantas menyandang gelar bakhil atau kikil untuk dirinya. Wah niki Pak. Jadi biasanya wong ku ya Allah nek wis di dunya apa nek kok lagi sugih-sugih anyaran. Lagi sugih anyaran, Bu. Ya umur wite. Nggih napa mboten? Nek mane wong iku wis kaya contone lho Pak. Wong iku nek ayu tenan, wong wedok nek ayu tenan, macak apa ayu? Kudungan yo ayu, ora kudungan yo ayu. Tapi nek wong biasane selfie nggon media, itu wis jelas perlu dipertanyakan. Padha mbake wong iku nek sugih tenan, iku mesti dhek elomo. Tapi wong nek sugih gak tenanan wis ngono kuwi bakhile metu, sombonge metu, kikire yo metu, kabeh niku metu. Lah niku nek gak sugih tenanan. Makane negatif niku apa cinta dunia niku aja sampai nemen-nemen nek hakikate awak dhewe niku mboten saged numpangi dunia. Ketika kita ditumpangi dunia seakan-akan kita disetir oleh dunia, maka kita akan menjadi sesat, akan menjadi terjerumus menyang nerakane Gusti Allah. Yang kelima yaitu wa mufaraqatus solihina min ajlih, yaitu menjauhkan diri dari orang yang soleh karena sibuk. Niki wis akhir zaman nggih. Jadi wong soleh betul-betul niku tambah dijauhi. Sebab apa kadang enek kiai yo mara ngene wong sugih njaluk duit. Wah, iki yo susah kiai ini. Susah ngene kiai akhir zaman iki kadang yo lucu. Nek awak dhewe ora ngono yo ora maju-maju. Tapi nek ngono yo saru. Serba sedih ya Allah. Ini akhir zaman. Makanya kudu wong sing sugih ngerti bahwa di majelis taklim, bahwa di masjid itu butuh aluran dana jenengan. Nah, niku perlu. Jadi sugih-sugih meleo. Enek perkara apik ora mbok dukung titeno sampeyan tak titik sampeyan ning akhirat.
iki lokasi kene enek musuh ki ora mbantu ngene tak titeni sampean. Iki lho Gusti medhite setengah mati. Nah niku makane ya Allah, niku ya Allah. Makane ya apa? Menjauhkan diri dari orang yang soleh karena sibuk mengurusi bondo dunya. Santek lali, Pak. Iki nek majelis taklim ning kene yo lali. Lali saking sibuke ngurusi Yo. Niku bahaya besar. Niku napa? Yaitu napa? Sing jenenge napa? Dampake wong sing cinta pada dunia. Ini ada 5, yaitu dampak negatif untuk kita cinta pada dunia, itu dampaknya luar biasa. Tapi sebaliknya orang yang cinta dunia tapi cinta akhirat, fa insya Allah dunia ini melaku, akhirat ditambah melayu. Dunia ini tambah dunia ini melaku, akhiratnya tambah melayu. Ini orang yang spektakuler, dalam arti orang yang selalu betul-betul dikawal dening Gusti Allah. Karena apa? Hakikatnya dunia adalah milik Allah, hakikatnya kita juga dijalankan oleh Allah. Dari 5 ini semoga ada manfaatnya sehingga kita bisa mengkaji, melaksanakan supaya kita tambah ilmu, tambah pengetahuan. Betul-betul di media ini kita manfaatkan untuk mengkaji, untuk mentaklim, untuk belajar bersama sehingga kita betul jauh-jauh dari bentuknya Allah, dekat-dekat dengan rahmat-Nya Gusti Allah. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.